Kok kaya wong girap-girap. Asem kok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyono. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara gletak. Gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi li ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng Mesti kena. Kene Mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati we. Wis we, ngantem sak tutuk-tutukmu acan, tak slentrek ora mules, aja tundang bakong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae ayo ngantem. Mati dari aku Nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mile gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman. Iki mergane patimu. Blok satu lit. Mal. Pamau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Narada. Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung nggih pukulun. Ah, kencang warudayang lak wong. Kok malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau. Pak
Pak Pong ki sebutane dewa, sebutane pukulan Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelangke iki ngunek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Nggih nggih, pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Kusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora usah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pun dinggo jimat paripe gayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Yen ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener to? Bener wis. Pukulun nglanturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe. Lho, dhewe piye? Saplose dono kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh, nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora, Bagong. Wah, nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki kelawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, Pripun? ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing tumanduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada mrepeki kelawan jeneng kita Kulup Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming Batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. wah nggih.
Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa. Ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggen kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggen kita tapa. Kula ya gumen lho, mengatasi kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Yo nek cah cilik ngene ora getak-getak tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa iki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah Pukulun niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Lah, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dene sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrana ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar ning endi, kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Walah trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock. Modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Iya. Kula paranane Bapak, ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengki nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku barang kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampean gruduk wana Bombong Wirayang.
sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cedhak ditanang omahe. Papa pong ngono kowe. Papu bang. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha? Jan. Ha iki terus aku lek goleki bapakmu nendi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngeruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngeruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngeruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Timuka, kaluan reng ngrasake mbangane urip, ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Nek wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngglundhuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngglundhuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ora tatanan panos maning jajaran sukertane baune iblis lanat. Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, mangke nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa iki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten.
Yen ngono ki wani karo dewa. Mboten ajeng wani, ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruta paripeksa carane cacing niku kepidak menungso ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak. Dewa mang medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus. Kocluk. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis to. Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Ning ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumomo ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karangkadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana
tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak pethoke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso kono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, Aku gotong go bali. oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, Wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. mergane Pitung dinane kowe wis nusul aku, Reng. dengkulmu mlocot. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dewa-dewane terus. Ya. Sigrapa kang tuming prang campuk samya matali lertate wileting koto danyangkung mangunjang niti benjang sangaji meja latinya ngedali wus kencang warudaya pak pong bobol ngali cedhe saka sing gawe ya najan ora kabeh para durandara ingkang ndereke kalawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Mahameru ana ing wana bombong wirayat nuninggi pukuluk Brahma wonten timbalan ing dawuh Yama Adipati nggih wonten dawuh ulun dina iki kita aja dikangelan ya nggih tundungan Bagong dipen bali saka Mahameru saka ing telenging wana bombong wirayat sabab kasutapaning Bagong najan Bagong derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki mung batur mung Panakawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan nggih mekaten pun malah samangke ketingalipun Bagong berguguk utawaton piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong merga yen tekan terus-terus Bagong ning lakoni tapa sing ora tentrem Kayangan nggih mekaten Hyang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya mereka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel mekaten pukulun
Baik kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum saronare saged wangsul menika langlah langkung prayogi nanging mrayu boten sepurun wangsul. Lelanono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng para kawan Bagong. Ya, ning surti ngati-ati lho Indra ya. Aja grusah-grusuh. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winong dening dewani. Niki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Dipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong. Mangono ya nggih niki ngestaken dawuh. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentala. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus lareng mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewae karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke.
dadi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang wah ujug-ujug langsung loro Truk mung suwe loro Truk rene Truk ya ora usah kuwatir pokoke nek kono telu adhiya telu kono loro adhiya loro ngono kowe sing mburi ya kowe aku sing arep rada cilik mungsu kok milih-milih ora Bathara Indra iya Bagong ndas pundi mulun aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Narada kinen nyingkirke karo kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru ana ing saka ngalas Bombong Wirayang lan aja mbacutake nggon mung nglakoni topo yo Bagong kowe bali yo ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa ulun Bathara Brahma wow Bathara Brahma heeh dewane ngopo dewaning geni wow ngambil reke kok dewa geni kok nyilih rek ora mesti apa-apa iso kobong kae mestine kowe bali yo aja ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa kowe bakal tak untapake cemlongake ning kawah Candra Dimuka sesuk mboten ajeng purun wangsul saniki mboten ajeng purun wangsul paribasanipun ajan dewa kayangan ngebyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul yen ngono kowe wani karo dewa Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa waton landesane kula bener kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa tur dewa takon goleki bapak kok ora sago gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah kudune dewa ngerti wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok nek kula wangsul sampean kudu nuduhke lho Bagong bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene mengke tak jujuke Semar ming perkara kana mong kaya ngono angel lho kok kaya didelik-delikke ulun ora ngerti ning endi bapakmu kok ngono kok dewa kok ora awas paningale yen ngono kita wangkal wis ket mau arep wangkal aku arep wani karo Bathara Indra sing tak wedeni apamu siap lho Truk ya iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang iso nglangkahi bathange Petruk lho kok aku sing dijokke piye ya bathangku barang urung rampung kok oh iya kowe kena ngundung aku saka alas Bombong Wirayang mati kene aku pangga tak ayoni terus ya Melayu.
Napa, Gong? Kok kaya wong girap-girap? Ah, semok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge Aji Lembu Sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho, Aku duwe Aji Lembu Sekilan tak guang kok, Tru. mergane Wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. lho, gunane ngono kuwi saiki delokon. Kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese Kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. terus Jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. kene ngene. Meteng Mesti kena. kene Mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. wah mati we. We ngantem sak tutuk-tutukmu acan tak slentrek ora mules aja tundang bakong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku Nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mine gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen. Iki mergane patimu. Bodoh mati. Apa kowe model? Mati ya. Waduh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat wae. Amo Suralata Jawata imbang yen Panca Bajaya. Candak kowe kancamu.
Bathara Indra. Mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Brata dikapake. Wah, edan Yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Luwih ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Belum mlaku kena apa? Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine para kawan. Kowe kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane gene Bathara Brama nyemplung kali ra yo mlebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Sudah modar. Ya kene. Tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong iki kandhane ya Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali tak uncalke kali. Mana apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Tru. Paling lebon iwak. Iwak apa? Ora bae ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis masalah sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa? Brama. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Bathara Brama mundur. Oh, ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati jabut nyawamu mbuh dadine pati. Siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki
iki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe ngono dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku ki kelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Presne leng murusa ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendha tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu wong. Kowe ya sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku. Wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Dipati kok bagus. Pun nek musuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mboko sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Betara teko dengkelmu kuwi. Piye, Anu gleleng ya kowe. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong kondang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pompong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Betara Guru ora wedi aku lho.
Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracondang. Menika kados pundi? Dalah Bagong berguguk nutawaten boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados daretantaraning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Tumi Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa mekawan. Pandhita kang kinadawangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru koyane wis menyang lho. Muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Cocok sisan. Sing dadi sing tak tandantani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Lingosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nggih, nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu Bukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak Ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile deleh ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula yang digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kaliyan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Mudar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki kuwi jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Wus. Iki kebiyen ning guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin.
Mbuh tibamu Punakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene margane pati kita Punakawan. Kapracundang kuntal kaprapal Punakawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Mahameru ana ing alas bombong wirayak Kakang Lodo Bagong sampun kendhang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Mastu nama Sidam Karing Bawana Langgeng Durga kula nempanan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali Gurawan sing manahipun ingkang abdi pun Pandya Bendari Durga dene paduka ngawi ingkang abdi pun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadya bala jim setan priprayangan berkasaan Lulu Banaspati ngleng-nglek balung atandak wadya bala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Punakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga patoban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadya bala berkasaan ora usah kakehan gunung sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko non ngestaken dawuh mamet madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga
Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Salamaruta Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Bandya kedharing abdipun Jaramaya cumadung dawuh kula cumadung dawuh kula cumadung dawuh sibu kula nyadong dawuh sibu kula nyadong dawuh Bu Ibu kula nyadong dawuh Bu kados pundi pawartosipun dene Patung Ngawi Sangyaning para Baju Barat Bu kula nyadong dawuh Bu Jaramaya wonten dawuh dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala Baju Barat uga semono uga ora bakal kaluwen merga antreti mlaning wang pikulun jagat giri pratingkah dawuh karo panjenengan ulun yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal Karang Kadempel mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya Srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ning jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para Baju Barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu mekaten? Iya pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra Paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadal digang reja ning cicir sarta aja ning keri ning dandang maur kabeh dibudhalake. Lumarep ning Karang Kadempel. Dina samengko diwarake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lataran nyuwun pamit matal pasilan. Ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Wonten ing madyaning dasaring jurang Kira Bagong nalika semanten mestaka ketatap padas mila datan eling Purwodaksina wonten telenging wana gung liwang-liwung parandening mangke dereng dipun mangertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernahing Kira Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan pinawong dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng
ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi angen mbus-mbus dhateng kuwandanipun ki Lurah Bagong Graita bilih ki Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Lurah Bagong. Dalu aras abyor sorot lintang kanggo medhap tete sonya Matya Rati lumrang kandaning bos pita karengguan putyan hero sang Trijawara mbrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarine kembang ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara wiladal sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Ubata ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wahyaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padang. Ya mbok menawa iki dadi kewajibaning Andaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki
ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa, ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubatara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Niat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga kocap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke kasinungan kasekten linuwih tan prabeda selama ing jalma menungso sigra nyaketi Kilurah Bagong nandhang raga dataniling Purwodaksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andaka nengging aran Andaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kilurah Bagong kagyat kadra wekasan nengging Kilurah Bagong wau langlang tuya mangungkung langening kalangguan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang Durung arep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku dene wujuding satu wana satu kewan aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handakane napa to? Handakane kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantreng. Wah, lah bantreng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantreng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, bantrenge jenenge Andaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso bedhek
Sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gus iki tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek Gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, la edan. Lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen Udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, Wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangga ingkang becik. nggih Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati ale wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga. Ya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake merga iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus Gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono, cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake
wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngumutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dilingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur warahan tengaraning ajurit. Gong makuru gongso tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun Salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kang muring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestakaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lang-langing triya mangung pung. Alukon lagune nglekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu. Bagong wonten dawuh jane bakal ulun Salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun? Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka ki cor-coran kok ya. Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin pun bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun ngoten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren bakal Jombak gunung tenang wong gleleng pokoke. Nek wis rampung kita bali kaya wingi-une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Wah, mungkin nek ditakoni wong teng dalan disadhe pinten ngoten pripun?
Kula darani nggawa sapi metal. Tak gudat ndasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Endi nyang kok nesu ora? Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngerti aku mangkat dina iki. Semawi, Pak. Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Bagong. Monggo kula dherekipun. Anu Andaka Dewa Yayan Danamurti ya. Aja brangkang. Padha-padha kewan kita menungso. Oke.